Jane iki rasa-rasa apa to? Anu, rasane bojone Ali. Bojone iki lho. Lah cah iki lho urung di bojo, Mbak. Oh, yo nek bojone iki nek. Lha cah iki lho yo ora di bojo. Pasang dia teli we. Oh, alah. Berarti yo bojomu semangatku. Bojomu semangat.
channel YouTube Imam Buglu collab dengan channel YouTube Togel Spot. Dukung kami terus berkarya. Caranya Like, comment, and subscribe.